Ki ana dewa atonya lho iki. Tak ditanya piye? Jare Satya Bagus. Kok malah kaya Mudin. Ulun le nyipta kleru. Bagus kok. Jaluke bagus. Ah dadi kaya ngono iki piye? Wah, ora baleke. Tendiang. Sepatu Kickers. Wah, diapure. Bature kok sepatune Kickers. Ayo dadake sing nyatane. Ayo gantine ora kaya ngono kuwi wujude. Pulun Bathara Raja. Lungguh Kisar. Inggih Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti. Kunjuk sembah sungkem mindekem mitak jepun. Kita iki dadi apa-apa ora banget. Inggih Pukulun. Ulun titip pusaka Kyai Pasopati nggih. Ya. Inggih Pukulun. Awas-awas Pukulun mboten ngawur. Niku nek nganti nyocok. Ora aja kuwatir. Kene ulun papaken ning Kancing Glung kita. Inggih Pukulun. Aduh yo. Pukulun ampun kasar-kasar. Kita mengko arep ketemu karo Janaka balekno pusaka ning sadurunge kita kudu nglakoni tapa ngrame. Mekaten Pukulun berarti kedah nyewa sound system. Tapa ngrame kok nyewa sound system iki ngopo? Kedah rame sanget Pukulun. Tapa ngrame iki tetulung marang sapadaning urip. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen. Aduh, berarti kedah mbeto mantel. Dus. Dus apa? Dus sekul. Kalian klambi bekas. Lagu apa? Paring sandang wong kawudan. Paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Mbok ora caturan. Kita mlaku mangulon bener. Mangke dumugi jalan Bantul begini. Kowe iki nek ora sembrono piye to, ha? Nami kula sinten Pukulun? Kita bakal ulun paling tenger Bambang Astra Jingga. Astrea napa? Astra Jingga. Mekaten Pukulun. Iya, iya. Astra Jingga. Astra Jingga. Nggih Pukulun ngestakaken dawuh. Nek kepareng kula nyuwun pamit Pukulun. Bidal dinten menika nglakoni tapa ngrame. Luweh. Suwun kondur makayangan ngomong karo kowe kira genah-genah kok senengane. Edan to, ayo. Dewa kok diplorotke kathoke. Amargi dereng rampung anggenipun rembagan kok ajeng mabuk. Niki. Jebul namung kathokan kolor dengkok kita. Kita nek udu bagong wis turun sakil lho. Kita nek udu bangun kula cempluki kawah candra di muka. Mangke kula nyemplung piyambak Pukulun. Kula saged renang Pukulun. Wis ora caturan. Ulun kondur makayangan ya Bagong. Astra Jingga. Astra Jingga. Nalindra Yaksa satriya sapa Raden Janaka. Nalindra Yaksa sapa Kumba Yaksa kowe sing nyolong Sri Kandya mati.
sampun pinanggih Kumbayaksa. Terus ora njaluk bojomu mestinipun kula nyuwun nanging kula kawon. Lho, kalah tegese Bandada kaliyan Kumbayaksa kula kawon Koko Prabu. Janaka kok kalah ki lakone apa? Mboten perkawis lampar. Namung nyatanipun kula kawon kaliyan Kumbayaksa kasektenipun ngedap-edapi. Golek jago apa piye? Nai perlu ngaten. Yo, tutna pun Kakang.